Siang Bolo, salam sehat. Ketemu lagi bersama Bolo. Iki puncak tertinggi ning nggone Sumber Lawang Bolo. Puncak tertinggi ning Sumber Lawang. Nek panjenengan mungkin ngerti ya. Puncak tertinggi ning Sumber Lawang. Tebak neng ndi Bolo iki? Neng ndi? Adem Bolo ning kene, adem. Panasnya ya adem ngono. Kayak atimu. Dan iki agak usum jagung Bolo, usum jagung. Selama kurang lebih 2 tahun gak masuk sini ya langsung ijo royo-royo. Delok kas de panen kelengkeng. Panen kelengkeng Bolo. Negara penghasil terbesar kelengkeng Sumber Lawang ya ning kene iki. Ono sak mrono kelengkeng kabeh pokoke. Sak mrono juga kelengkeng kabeh. Jal tebak ku ning ndi iki? Tebak. Nek iso nebak engko enek hadiahe Bolo. Hadiah, heeh. Ya, dan tebak kae.